Lakura Time Show nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kudu baik ini jekong. Ini ngadang kuwi mbok kan ono cewek opo-opo. Ngadang ini jekong. Ki koncone nyo jarape meneh telepon opo? Ya ora iki. Wis to. Rame-rame. Halo. Posisi nang ndi ge? Nyo wis nang markas ki. Meneh bae yo. Yo. Halo, Bre. Basecamp. Wis tekan aku kae. Ya wis oke, aku dhewe iki karo menus. Ini lah, us. Efek bengi kok minum banduran di sini banyak. Us. Maslan. No. Iki efek bandulan bengi sih, efek iki. Bandulan. Wow. Dadi. Oman nang mana nang kota tambah tinggi lagi ya. Kevin. Aduh. Ora men turun ae sor. Turu aku kono bae. Yo kene. Ora men. Lah kae kabare Sidul pri endi? Oh, jare. Oh, ape tuku ninja. Ape tuku ninja, Pak? Tuku ninja jare. Yo. Bu tuku ora kae. Eh sing grewangi Pak ene iki lho. Yo lho. Makani wedhus. Yo ngarit. Dadi semangat e ape tuku ninja lho. Ninja ninja rungtak mbok piro kae? Yo ngomong e sih. Semangat e pol ae wong. Yen acak mbokan mene langko. Yo. Takoni mbokan bener ta yo. Priki mentangi ju. Yo. Angel ki ya, bonduran efek e iso. Tengok. Halo. Wah. Wes. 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 Wes.
yakin nak. Potong. Potong. Pesta sese ngrewangi Pak ini makani wedhus mabuk bandulan swada betul heeh telepon acak pe telepon aku duwe HP ora kok ayo pri ngalah niku mbokan iya idul mene kemarin datangane mengerti datangan pe bocok. Halo Cil, aku si Joko motor iki, soruman kok rame-rame sepi iki. Priya mau pergi, neng pas tempo. Oke, monitor ditunggu. Al, kenal dia. Al, wela siapa ditundangi kok? Singgih macu yo, singgersi karo motor singgih ya, maksud sing anyar tok. Kecil sapi melas, sebuira. Jo merano, tundang maksud sing ditelepon. Angkat. Wei, wajah kong. Assalamualaikum.
misale bal dina jalan-jalan pe. Yo mo, ndelok duit. Reki. Kok gampang urunan po. Pulang pensiun. Yo Reki, yo jalan-jalan bae tak bayar kenyo ke sini cetan yo. Mendem, ah? Balik, kau di kongkon. Cinta ini orang juga ajo. Aspal iki kilometer 0. Terus sampean apa ndi, Mbak? Ning jalan raya. Ning jalan raya. Aja dhewe, Mbak. Aja borong telung bahaya ndang bonceng bae. Tapi motore piye iki? Motore iki sing gowo, engko boncengan do bae. Yo. Aku tuh tunggu mantar ya, main pisau.
Karo cewek, wong sidul kuwi ngati opo geli mono. Ayo. Isane iku yo, nyile ora ngomong. Kodoh cewek lino, berarti sing mau kali liwat kuwi. Nek mau ngoyo, mono. Lah iya, wis ora weruh. Dipal karo cewek. Julian karo cewek. Yo. Nah terus kali iki berarti si jine Arlan kompor karo cewek. Sidul miki takon beli nesu kite. Kite berarti digo beli mono. Beli. Iya. Aku mantar aku kecil. Oh iya. Selamat datang. Wey. Jos ke penyegaran. Soal iki Om Sidul berarti kuwi Julian terus Ripal Alan Kombor iki kan mak motor mono karo cewek kok. Bukan karo cewek kok. Nah, iya, ora ngandel mungkin. Ya mau soalnya Pak Ono. Ya nyoman gorengan sing penting ya. Iya tadi. Kembul ilang deh ora. Ilang ya wis dak sing nemat lagi ya iku kur-kur. Kowe kae Julian. Tapi pas kene anget di tempat e. Anget di tempat e aku, Mbak. Heh. Jel motor dhisik tak ngira. Kabur bisa. Balak kayak koncoku pada dari di. Lampu orang ngerti menter aku jadi gawa kami ki. Abu yo. Iya. Wes lo melu aku po. Cepat Pak, jangan bisa lagi kan? Ya, weh.